Kang sanembah kang pidici sang swaka masikra medal undang watya bala mangke hormat kang para watya anampi dawuhi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, Pak Yumbaci. Pak Sarma Bisu Channel, halo. Alhamdulillah. Bisu Channel, lama tak jumpa. Mendelep. Lama sekali pokoknya. Oke. Ini adalah simpingan kanan dan kiri Ki Bayu Aji. Ini wayang lawas semua. Sejarahnya gimana, Mas? Ini bisa ngumpulke sakmene kayak gini tanpa sejarah ora mungkin. Nggih, anu ya, pripun nggih. Ya, pertama seneng dulu. Terus penasaran dengan wayang-wayang gaya lama itu yang sing gaya-gaya kreasi gitu ya seneng. Cuman karena dulu kok terus pengen mempelajari tentang wanda, mempelajari tentang lakune tatan, mempelajari tentang karyanya siapa dan itu bermakna apa gitu ya. Terus terbangun rasane niku kayak gugah no. Ya mbok menawa dulu ringgite bapak juga ada yang lawas-lawas dari Simbah. Terus Bandiun nggih. Nggih, enten sing Mbah Dio. Terus dari Jonggrangan daerah Klaten itu juga ada lah. Dari situ terus tuwuh rasa kepengin nglumpukke mbok menawa kok iso jangkep sekota. Nah, diantong itu ini ya dereng jangkep. Mereka beberapa item tuh sangat susah sekali. Upam ini pun kencokor rupa kencok mesti mung siji mesti. Kalau nyun keterangan datang kadang-kadang kamas-kamas kulo dalang yang sampun kono ya. Kok kenapa kok mesti kencokor rupa kencok siji ya. Biasanya pun namun mau nek wis mati kencokor disilih metu digo kencok rupa nek mboten nganti kok krasana biasane ngoten niku yang lawas nggih nggih ringgit lami niku kata sing silian ngilo kadang simpingannya lebih dawa tengen timbang kiwo. Nek kiwo ini omong butoratan mau tadi butoratan mau telur wes ini bisa gua popo bisa gua kubo karno bisa tigo dorokolo lan sana sana si pun menurut keterangan ada sengatan lah terus lumpuknya bokosite terus belajar ngusul Mbah Darman terus ngangsu kawro secara tidak langsung nalika pepunden-pepunden dalang itu ngobrol terus lah niku kula melu ngrungokke oh kaya ngene to jebul carane niteni wayang ki ngene to bedhan ki ngene terus terus lulukan gapit ganggeng kanyut ki modele ngeten nah niku itu saya pelajari terus dan saya kira sampai sekarang pun yang mempelajari tentang bab wayang ini gue suruh aneh ente wes pun wah nyamut-nyamut pokoknya sangat luar biasa ternyata para pendahulu kita dalam berkarya menciptakan sebuah boneka wayang dan akhirnya mendapat pengakuan oleh UNESCO nah niku itu yang harus kita pertahankan sejarah saya mengumpul ke niki dan ini gue cilik kalau PT SMP itu pun penasaran terus kula niku ya pripun ya delalah mawon delalah Kang Mas kula saking Pengging Margo niku ngersake wayang anyar. Mila riyen Mas Margo nggih almarhum ngersake wayang anyar. Terus wayang kula lawas mangi joli wayang anyar. Iya, ridhe asu digite to. Wes kula arep dudah kotak lho Werkudara ya tak lintoni Werkudara sing penting mereka ora gutang nyuwune ngoten. Nggih, nggih. Nah, alhamdulillah saged mboyong niki ademipun Mbah Wajiran. Oh, sebagian besar ademipun Mbah Wajiran. Hampir 5%. Dados nek kula ngarani pun nggih gandeng kula ya ora iso gawe. Nggih. Nek kula ngarani tetep wayang apik. Mboten kok jeneng sombong niki saya hanya memberi penghargaan terhadap pengkaryanya. Nggih, pengkarya. Nggih. Sawetawis itu perjalanan nglumpukke ya golek-golek ini enek sing ngene iki tok ning Parang Tritis. Iki kula sing golek rumah Kasim niku. Teng Parang Tritis. Nggih. Anu teng Yojo, nggih, Pantai Yojo. Selatan. Nggih. Lah niku piye kok iso? Lah ning laut kok enek nemu apa? Nggih, teng daerah mriko. Oh, ngaten. Beberapa enten sing ning Parang Tritis iya nek sing setunggale niku kula pas seneng-senenge jaran piye. Lha teng daerah Bantul, daerah Parang Tritis kok oke jaran gede-gede. Nggih, nggih. Kodulan mriku. Nggih.
nyang-nyangan jaran okay, gitu. Okay. Ini kalau orang ngerti jaran ini di lemari ini ada wayang di jalan ini. Lalu penasaran itu wayang apa pak? Apa mas? Mau kalau gue hiasan dinding lu di jiko kok wayang lawas. Kalau gue sih pun terus mau pengen ini biasa. Enak men ya. Kata ini gue jarai. Jaran untuk wayang. Niki sing paling bersejarah napa di anu di mata Mas Bayu wayang niki. Nek jane niku sedaya bersejarah okay, karena okay. Kita mendapatkannya yo pripun maneka warna. Maneka warna piye carane kan ngoten to. Nggih. Terus nah sing kula angen-angen niku Kresna Ireng. Ning Kresna Ireng mboten kula deleh mriki. Kresna Ireng sing diagem bae Mbak Boyo Tatan Mbah Buntung. Nggih nggih. Nggih, kula ngimpi wis bola-bali jane yo ning tangeh kelakone. Lah kok delalah mawon nggih dugi mriki ngoten mawon. Nah niku yang sangat bersejarah kayak sing Floincim nggih niku sing tak senengi nggih niku. Kula nganti gawe Kresna Ireng pirang-pirang rata kepeneran. Oh pancen dudu niku. Mila nggih niku sing nek niki wis nek kula ngarani ya bersejarah sedaya lah. Agemane Mbak Boyo ning tantane Mbah Pundung. Nggih, Tatan Mbah Pundung. Nah, itu manisnya kan begini. Walaupun beberapa ada yang masih anu napa nggih, make ciri khas bubuk manis kados Pak Noto Serpegan. Nggih. Kados Mbah Cermo sinten kok supene. Jane ciri khas paling menonjol napa to Mas? Nek niku nek jane kathah to, ya tunjenengan ngendikane nek sing ana titine nah, nek kula, kula moniteni nggih bedan mriki. Janggut ya tau Mbah Pundung niku punya ciri khas bedan sing niku dalem, jero, nyekunge nekuk ngoten lho. Walaupun iki dinamis banget. Ya, walaupun iki nggih lebet. Nggih. Okay. Iki ya lebet wayang okay. Tasuro nggih lebet, cuman okay. Ada kesan tersendiri lah. Ngene Mbah Pundung niku. Mbah Pundung. Nggih. Walaupun tidak semuanya dikasih titi lho nggih. Sosok kan wonten to. Nggih, nggih. Sing kliwatan ra dititi, nggih enten sing. Arane Mbah Pundung. Nek Mbah Noto nggih dititi. Nggih. Niki niki nggih titi niki. Pak Noto nek niki kan padha karo Mbah Pundung. Nggih. Terus enten sing saking semen nggih enten Mbah. Sinten nggih? Mbah nek iki Mbah Manggisan iki ning Mas Tantut. Nggih. Mbah Manggisan. Nggih niki niki niki. Terus nek niki king Pak Noto niki ora dititi. Mbah Noto carita to? Nggih, Mbah Noto sepekan. Nggih nggih. Niki nggih. Niki nek mboten Mbah Noto ya Bu Indrat. Ning nek miturut bedane Mbah Indrat sing putri niku. Mbah Indrat iki sinten, Mas? Apa ya rayine kok? Rayine ketingale. Nah niki. Dadi bedane meh mirip karo Pak Noto. Niki lho Bayu sing niki. Oke, okay, Mbak Boyo niki. Oh, nggih nggih. Niki Mbak Boyo. Kita rada ndangak sithik. Nggih nggih. Ndangak tur gedhe, pancen kula simping kula seneng nyawang. Nek dikek ing dasaran kok iman-iman. Nggih. Okay. Oh, nek niki pancen niki sing Klaten niki. Nggih. Okay. Nggih mboten akeh. Ning saya usahakan jangkep dinggo mayang sak lakon niku pun nyekapi. Nggih, nggih. Nek syarat-syaratane nggih mboten akeh. Nggih. Nggih, sak satu itu kedua saya ingin mempelajari tataan-tataan, terus sunggingan-sunggingan kok oh, simpel-simpel banget to nggih. Nggih. Sunggingane simpel banget kados niki. Oh, simpel ning urip. Nggih. Nek kembangane lho oh, mung di telacapan terus dicawi. Ning rak urip niki. Moko katok ratu lho nggih. Sak duma setijo niki agemane Pak Letre. Jos. Loh, apa iki katok ngeten iki momen digagas. Bargo. Nggih. Ya ta, iki piye kembangane? Kembang. Pripun? Momo wayang anyar ya terus sugan apa kan ngoten. Nah, tapi karena mempunyai nilai histori sendiri ya mung ijo nom dituwani terus di napa niku Bludiri Abang dikembangi Abang, diceplok siji. Niki pas lakon Bargawa sing ngerol ning ngene. Nggih, niki tunggal itu warang tritis iki. Oh, niki. Nggih, nang telu. Oh, lah iki. Alhamdulillah. Nek sing nganu wayang kiwa. Wayang kiwa? Sing niki. Niki sing enten paling bersejarah mulih napa niki. Niki lho sing anu niki lho, Cara Guru kok
Oh, sang yang menang. Menang nih nggih. Nggih, nggih menggih. Sang yang menang tapi metok. Madhep rene. Nggih melok ya madhep rene. Mboten-mboten miring. Oh, dadi mripate nun sewu. Nah, marepe mriki nggih. Nggih, aing mawon seneng, nggih mung seneng. Nggih. Nah, sing cimengan kiri. Sing kiri. Nah, paling ujung. Nah, kelekepan moto loro. Kelekepan gak nih? Moto kawaca. Iki sing aing melih pundi iki? Nah, aing jane nggih. Napa nggih sing aing niku kaya wujud-wujude ngoten lho. Dadi misale kaya napa niku kaya jangan iki niki ra ya aing solo ora ya jora meh kaya prayungan to niki modele lho. Meh kaya prayungan. Cak sunggingane bareng nggih meh. Niki napa anu to jane? Dinten niku basa muka jane. Napa iso nggih jora sando ya? Jane biasane kalau nggih jora sando nek basa muka ya ora lendangan nggih. Loh, tapi sorry yang ngeten iki ya. Wah, iki ya sejarah iki. Nah, ini atas Pak Noto ini. Oh, oke. Okay. Tapi ini mboten di anu ta niki? Mboten diwedhaki mlih ta? Mboten. Oh. Asli seperti iki. Isik bangga. Iki sing anu Mbah Harjo Kardi. Kang ramane almarhum Pak Dalmadi to. Oh. Nggih, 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 nggih. Nah, iki lho. Iki ra ngene bubuk manis to niki. Nggih, nggih. Ning dudu Pak Noto sing Mbah Pundung. Hmm. Ewa dene cake cekungan iki ya meh mirip janggute ngoten iki. Nggih. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Anu. Ha, ngoten-ngoten rene. Nggih. Ha, nek iki Pak Noto. Sinten iki? Mbah Noto. Mbah Noto nggih. Ya, nggih. Wayang lawase pinten kotak, Mas? Sementara. Oh, tunggal. Tunggal. Tunggal kotak wayang lawas, terus sing niko sing Ramayana satu kotak nggih, Bunan? Ramayana tunggal kotak. Purwone sing biasa sing barokah niku ringji tilaran-tilaran upami niki Pak Mulyanto terus dados nilai historinya itu ada tatane Pak Sudir atau tatane Pak Mulyanto berkait itu merap kula nggih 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 niku nek kaya nek kaya ne Mas niku nggih lawas daya niki nggih Mbak Boyo daya. Dari Klaten, omare sumbere ning Klaten ning terakhir manggone ten mundi ra biasane istilahnya kalau pesen wayang ning Klaten terus tak simpen lah ngoten iku lho. Pengkerasine hampir semua nggih kedah enten sing anu Krumat. Nggih, nggih. Ya mergane ora Krumat dilalah nek tiba piyayi sing mboten pati gagas teng wayang kan mestine eman-eman historisnya. Nah, nggih. Sing lajri ku nek kelangan lacak. Kita enggak punya wayang lawas terus kelangan lacak terus padahal model wayang pripun men biyen wis pun enten ngoten. Ning Museum Radio Pustaka ra nggih. Nggih. Ada beberapa wayang sing pun jarikan Mojopahitan, lar meduk wonten niku. Wonten niku. Nah, klebet niki lho. Niki kadose nggih tadi kaya Jodrata ning kok. Ndangak niki sinten iki, Mas? Nek niki ten kulon nilai ingin buku gak ini kok kerpo gak ini kerpo nom gak ini pun ngeten ini marah ya wes tadi kayak keramban gak di sini di pura apa gak langgat gak ini mau nguluhan apa gak istilahnya mulia kiasane para leluhur para leluhur para sing pun ninggali mahakarya yang sangat luar biasa dan nek rumangsa antar beni ya mempunyai tanggung jawab kangge ngopeni. Kangge ngopeni ya nyatane diopeni, ditekuni nggih nguripi. Nggih ta, nguripi alhamdulillah. Banyak sekali wah sing niku men
nonim loh, banyak yang nonim toh kita tatang-tatang. Banyak yang tidak diketahui yo yasane sapa berarti kira-kira yo oke-oke orang ngetoke wah iki ngoten niku lho. Nggih nggih nggih. Nek mung titi niku ora dienggo pamer niku dienggo memberi ciri khas. Nggih. Sok anak turunku gen gampang sing nitik. Oh iki tatane si Mbah nika. Nggih betul betul. Ewa dene enten sing mboten ngagem titi ning ciri khasnya mesti enten. Nggih. Misale Mbah Cermon atas umpamane bubukane dirantas entek ngantek. Nah, ini tidak ada titik yang ditaruh tempat yang sangat khusus. Enten sih didelik enten gurdo barang ya. Oh. Ya, ngaten-ngaten niku, ngaten lho. Heeh, iku sing nggih kudu orang-orang tertentu sing jeli terhadap wayang sing ngerti enek napa nggih ciri khas niku. Nggih. Belajar dari atas Om Purbo. Nggih. Mas Kase, Mas Kusni, ya niku yang saya pelajari dari Julin, oh Mas, iki enten wayang lawas kok sinten to? Wis kok Simbah, Mbah Manjung, Mbah Manjung iki si pripun? Ha, kula catnya. Silsilah Mbah Manjung iki piye to? Napa panjenengane iso natah dhewe dan lain sebagainya. Kula nyuwun pirsa kalih Mas, kasih Mas. Kusni pamrih kula mung nek ditakoni, piyai kula ya ora mung gegabah waton matur. Nggih. Ada enek paugerane, ada yang saya pertanggungjawabkan kan ngoten. Nggih, nggih. Tur niku ya iso dienggo. Pripun iki nek pesen wayang yo aku pengen kaya iki tawatane kaya iki gurdane tawatan kinara westone modele ngeten terus inten-intenane lete semanten kapangane biasane kata-kata kan menake kapangan-kapangan nggih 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 mboten kok menake rak dadi apik menake yo ngluweske nek kula yo mung senengan kula dadi nggih sesuai dengan selera wayang sing apik di winu. Yo wayang sing selera. Sesuai selera. Kula misale nyekel wayange Pak Sarmadi ya, niku selerane Pak Sarmadi kok saya tidak berhak membicarakan tentang penak lan orane ya, sing ngagem wis nyaman. Seneng. Lah niku ya mulai saling menghargai aja. Nggih, nggih, nggih. Nek anu Mas, untuk anak-anak muda napa dawuhe? Nah, udah penggemar wayang terutama atau calon-calon dalang, anak-anak kula rak kathah calon dalang. Nggih, anu lah. Nek nek arep ngangsu kawruh ya total sisan. Nek wis diniati saka neteng ati ada panggilan hati untuk terjun ke dunia pedalangan total. Mergi nek setengah-setengah mboten tekan, nuwun sewu. Mboten tekan bukan berarti pripun pun cuman ngelmune pedalangan dadi ora tuntas karena ngelmu pedalangan niku ora ning enteke. Nggih, tidak ada habisnya siapapun bisa kita ngangsu kawruh. Dengan nggih napa mawon ati adik-adikku dalang kita sharing karo adik-adik dalang sing mbok senengi apa to? Aku seneng karo Pak Sarmadi sebabnya apa? Oh lucu, oh semuna. Itu berarti kan dia sudah mempunyai pandangan yang mengarah untuk ke sana gitu berarti. Wis istilah wis duwe cekelan dienggo nyenengi Pak Sarmadi. Nggih, terus yang jelas nek kula ngendikane mbah Pak Boyo yen seneng ning aja fanatik. Oh ndak nyesake beskapmu dhewe. Jadi dalang kepengine ditampa masyarakat ngendi-ngendi ya. Karyanya siapa harus kita hargai. Nggih, nggih, nggih. Itu sak keluyane kaya ngapa mesti ana kekurangane. Kurang yang apa mesti ada. Nah, itu wis wis gawan lahir. Ndak hanya di dunia pedalangan mawon. Apapun serawung saben dina ngoten niku. Nek kula selalu ikuti rekaman-rekaman siapapun di YouTube. Nek sing seneng wayang tenan nggih. Total yus ya kudu ngerti gapitan. Terus napa niku ngerti lakune tatan. Nek total ngoten niku nek kula ngarani nggih. Dadi umpamane gawe ngono iso ngarani, Mas, aku pengen selirane kaya kaya ora sekedar aku blakno kae. Dene kuwi ning melesete ya. Yeah. Tapi jadi ngeblak kok kan jebles ora iso. Kok ora iso teplek mboten saged. Wis angle tangan iku natah pun benen, tapi karya-karya itu sangat luar biasa. Dan saya juga terima kasih kangge pendukung wayang di balik layar, penatah, penyungging, pengrajin kulit, pengrajin gapit. Oh, tanpa ada penerus itu ya ora mungkin wayang digapit iki to. Nggih. Itu juga mempunyai kejelian tersendiri to, nenggon. Antupe nggih ternyata ada ciri khas. Oh iki gaweane Mas Kresno, iki gaweane Mas Kiryono, iki gawe itu. Duwe ciri khas. Ah, masing-masing pengkarya. Pengkarya. Nah, itulah yang kehebatane
Napa nggih? Seniman. Seniman yo khususnya ibatane seniman Indonesia. Nggih. Gitu. Luar